kae apa manuk Baladewa pakanane apa onde-onde Jawa ayo para kanca taat ing agama ben uripe ayam tentrem uga mulya kembang enceng-enceng kembange Suradadu biyen renteng-renteng saiki ngajak batu abot apa enteng ayo kanca bersatu guyub rukun kacak mitra warung kidul kae apa manuk Baladewa pakanane apa onde-onde Jawa ayo para kanca taat ing agama ben urip ayam tentrem uga mulya Putra karo Domano. Sak jose Mas. Memang untuk Anda. Ya. Oh, oh. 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 Oh, oh. Ya.
Yuk.
Putra Garuda Manunggal. Sakjane Mas. Ada yuk. Yuk. Hara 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 hara. Yuk. Yes. Yuk. Yuk. Oh ya. Yuk. Yuk. Kopan kapir gendul kolom tengah aku arep mampir ning kowe ra ning omah pir kopan kapir gendul kolom pinggir aku arep mampir kancaku ra gelem mampir pir kopan kapir gendul kolom suwung aku arep mampir ning omahmu nanging suwung yuk Putra Garuda Manunggal memang untuk Anda. Yuk. Gor kali sempor bedan dhuwur miling isor
isor ana wajan kesanggur aku nyopot jan